Pepatah Jawa mengatakan iki lho. Lak wong wedok iki sak sebenere duwe aura kuning keemasan. Mergane wong wedok iki lak ngomong sekecap ae kuwi duwe makna dan arti yang mengerikan, guys. Ora percaya. Contoh saiki. Lak wong wedok kuwi mau wis kadung muni apa? Karo kepinginan kekarepan sing ora iso keturutan. Tak jamin kuwi bala. Gunung gugruk segara asat kuwi, mesti kuwi. Lara percaya sampean. Jajal. Khususnya bapak-bapak iki ya. Jajal lak wani gawenen raine ngelumpuk dadi siji ning ngarep. Lak ora sampean goblok ndadak. Pengen roh wonge sapa. Lho tenan kuwi.